soroting sang Wang Surya kang nedeng manjer tengange. Hawa benter kawuran mendung kawawa weh Prabawa Gureh. Pasewakan Agung Giri Bajra ya negari Magadha. Lah sinten ta wae ingkang miyos Sriwaka Istinggil Banaturata ingkang ngrenggani Praja Magadha. Narendra ingkang mahambek angkara murka ingkang ajejuluk Sang Prabu Jarasandha. Prabu Jarasandha ya Jaka Slewah. Sembada Agung Birawa. Sekti Mandra Guna Jayeng Prawireng Ajurit. Ing mangke kepareng lenggah Siniwaka ciptaning galih Sang Buminata nedya ngawontenaken sesaji ludra bekakak ratu
pitu cacah 100 negara. Ing mangke Sang Prabu wis kelampahan ngunjara para narendra wis antuk 907 negari amung kirang 3 jangkeping 100 mila sigra ngawe para raja Narpati Narendra anung-anung senopati ya agul-agul negari Giri Badraya Magoda. Narendra tetiga nenggih Prabu Hamsa Dimbaka miwah Sang Prabu Sisupala ing wuni pepak andher sagunging para wadyabala ingkang samya sumewa bludak dumugi tata karambat jejel riyel rapet pipit tumpang dengkul gawe tanpa sela labet saking kang samya maraseba. Teka kaya ta mangkono panglucitaning Mardaya Sang Buminata ingkang dereng kawijining lesan. Yang lungin gadung malengkung lir kawersan. Oh anenggih tengah ing mono sang tuwa purusa wega angiwa angkap samakta angrakit grogol kinarya handingke kang satu wana singawraha lan saradula tatanajri kasangsaya nyata mandra guna jagat Dewa Bathara jagat pangestungkara Hyang Suksma mangadi luwih muga ngayomana marang kayuwananing sun kadang ingsun para raja Narpati Hamsa Dimbaka lawan sira Sri Supala kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Sinuwun kepareng amiji lawan Kang Abdi pun Hamsa wonten timbalan iki ngadhawuh Sinuwun pareng nimbali lawan Kang Abdi pun Dimbaka semanten ugi kula pun Sri Supala cumadung dawuh andadekna kawruhanira marmane jeneng sira katrune pisan
dak timbali marak ana ing ngarsaning ingsun cunduk kelawan gegayuhan ingsun rikala semana. Ingsun kepengin ngenengake sesaji lodra, sesaji gedhin-gedhinan bekakak ratu cacah 100 negara. Rikala semana wis tak pasrahake kelawan jeneng sira katurune pisan. Piye? Anggonira ngupaya srana sesaji lodra ratu 100 mau. Wis entuk pira cacahe? Kawula nuwun. Mugi andadosna ing kawuningan sinuwun. Rikala semanten kula tetiganipun kapatah ngupadi srana 100 negari para narendra ingkang kinarya bekakak. Namung berkah pangestu paduka Kanjeng Sinuwun dinten menika katemben kemawon sampun wonten 907 negari. Inggih Sinuwun. Menika kantun kirang 3. Inggih jangkepipun 100 kirang 3 negari. Dadi mung kurang 3. Inggih Sinuwun. Enggal genepana. Genepana. Nanging wanti-wanti dawuh pangandikan ingsun. Anggonmu genepi ratu mau aja mung sak-sake ratu. Aku kepengin ratu sing wibawa, ratu gedhe. Siji. Golek ana ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. 2 pamonge ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kaping 3 ratu Mandura Prabu Baladewa. Ratu 3 kuwi sing kudu dadi genepe. Mekaten Sinuwun. Iya. Piye Di? Mongko ratu gedhe kabeh abot iki. Ketinggalipun kok ngaten. Ora sah greneng-greneng sago apa? Nggih, sagah Sinuwun. Yen pancen sago tumuli budhal. Yen to nganti ku ora pecus, ora godak genepi ratu 100 sing mung kurang 3 mam. Eling-elingen. Kowe dhewe sing bakal tak nggo genep. Ngerti? Iya, ngertos Sinuwun. Budhal. Semangka anggro srungkum barlindu bumi gonjeng. Jayacena, kene.